Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki wis nduweni hubungan peparengan karo Action Committee of Caribbean Leaders ana dina Kemis tanggal 15 September sing wis kepungkur karo Wakil Presiden Songko Amerika Selatan Kamala Harris. Tujuan hubungan iki kanggo nyepetake bantu finansial kanggo keamanan pangan lan keamanan listrik. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki Songko Negara Suriname kunjungan karo rombongan Songko Negara Suriname ana ing tanggal 16 September sing wis kepungkur ana hoofkwartier Organisasi Veramerikaanse Staten ana ing Washington DC. Bapak Presiden Santoki anggone matur bab pitakonan wigati sing wilayah Karaibis duweni kerepotan akeh. Rombongan Thames Mekanisasi Songko Negara Londo kunjung ana Kementerian Landbou, Veeteelt lan Visserij wiwit tanggal 11 September tumeka 15 September. Pilot proyek iki kira-kira 4 hektar ana ing Powaka, songko konsep Thames yaiku pembangunan tanah, investasi kanggo biodiversitas, kanggo namengi penyakit lan omo. Lisbeth Jody Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.